Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi dengan channel Anjar Subagio. Bagi teman-teman yang baru menemukan channel saya, silahkan klik tombol like, kemudian subscribe, dan juga bunyikan lonceng sehingga Anda akan mendapatkan notifikasi saat saya mengupload video selanjutnya. Untuk itu, selanjutnya silahkan menonton video saya sampai selesai. Terima kasih. Bencang sangat cimit, celatinya ngetaliwus. Buto surawiloko kaya buto singoregil. Pasti conggo dendanya mangambak boyo. Bali jateng para yaksa kula pun cengkang Puspanala nyadong dawuh. Semanten ugi kula. Kula pun kelantang mimes nyadong dawuh. Kula pun gendir penjalin nyadong dawuh. Kula pun yudha puspita nyadong dawuh. Nadyan kula semanten ugi Nyi Lurah. Kula Dremba Maha nyadong dawuh, kula pun pedhut Segara nyadong dawuh, kula pedhut Bantala nyadong dawuh. Kula pun Kala Murka nyadong dawuh. Nyadong dawuh. Nyi Lurah kula Kala Maruta nyadong dawuh. Kabeh wae para yaksa kang padha ndak kelompokake dina iki. Utamane sira Cengkong Puspanala kang minangka dadi tuwangganing para yaksa kang ngadhep dina iki ngerteno lan montho dina iki mban kepet mega nampa duka saka sinuwun Prabu Baka ya sinuwun Prabu Gajah Kalawerku. Lajeng perkawis menapa? Perkarane demangi jropo kang ngrandhat nggone pasok darek unjuk marang sinuwun Prabu Baka. Kudune demangi jropo dina iki wis pasok beras sak grobak. Mungsa siji kang minangka dadi daring sinun Prabu Baka. Nyatane nganti rendat sepasar durung pasok daren. Tepet mega kang nampa duka. Mula dina iki sira kabeh ndak kelumpuk kaya ndak kanthi ngepung marang Demang Manah Ilang utawa maneng desa Manah Ilang. Wigati merjaya Demang Jeropo. Lamun dheweke ora bisa ngaturake dari sinun aja ndadak briben-briben temangi jropo sak kula warga diseret dipasrahke marang sinuwun Prabu Gajah Kalawerku. Nuwun inggih ngestangking dawuh Nyi Lurah. Kemaringipun bidal bincang menapa. Besok ndadak ngenteni nyoba. Ora ketan sambung obor tok limang rambatan pundak. Budal dina iki tulaten kaya tuwa burung nggone bakal mekat manuk. Nuwun inggih sendika. You
Yeah!